Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Liridhaillah ila hadratil Mustafa Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa dzurriyyatihi wa ruhi sahibi hadhil kitab Muhammad bin Abu Bakar Al-Ansfuri afdhalu wa farudhu wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihim. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimakumullah wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi wa amadana bi asrarihi wa a'ada 'alaina min barakatihi wa fikum fid dharaini. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Kitab Usfuriyah. Sebenarnya kitab Ramadan yang lalu tapi belum terhatamkan. Insyaallah kita targetkan hatam lah. Jangan terlalu banyak cerita ya. Nanti ceritanya dikurangi. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi kelawan nyebut asmane Allah. Bismillahi kelawan nyebut asmane Allah, sifatnya Gusti Allah Ar-Rahmani, zat kang welas asih kang gedhe-gedhe ing dalam dunya lan akhirat. Sifatnya Gusti Allah Ar-Rahimi, zat kang welas asih kang lembut-lembut ing dalam akhirat bloko. Alhamdu tawi sekabehane puji kang patang perkara. Alhamdu tawi sekabehane puji kang patang perkara iku lillahi tetep kagungane Gusti Allah. Rabbil alamina kang mengerani wong alam kabeh. Jadi pujiannya itu ada pujiannya Allah kepada Allah, ada pujiannya Allah kepada makhluk, ada pujiannya makhluk kepada Allah, ada pujiannya makhluk kepada makhluk. Itu yang disebut dengan pujian. Jadi kalau di pesantren itu biasanya diterjemahkan utawi sekabehane puji kang patang perkara. Khalik, khalik, khalik makhluk, makhluk khalik, makhluk makhluk. Itu pujiannya. Pujiannya Allah kepada Allah apa ada banyak dalam Al-Qur'an. Wa anat tawwabur rahim, dan aku sungguh, nah itu kan, yang maha menerima taubat. Itu kan pujiannya Allah kepada Allah. Pujiannya makhluk kepada Allah ya banyak dalam Al-Quran. Wa antal alimul hakim, anta engkau ya Allah, itu termasuk zat yang atau zat yang maha mengetahui. Itu pujiannya makhluk kepada Allah. Pujiannya Allah kepada makhluk ada enggak? Ada juga. Ketika memuji Rasulullah, wa innaka la'ala khuluqin azim. Itu pujiannya siapa? Allah kepada makhluk. Sedangkan pujiannya makhluk kepada makhluk itu yang paling banyak. Sampean saling memuji, kamu baik, kamu santun, kamu cantik, kamu ganteng, itu termasuk pujian. Pujiannya makhluk kepada makhluk. Tapi intinya segala puji itu bagi Allah. Makhluk pun kan karena Allah. Hakikatnya di sana. Wal akibatu tawi pungkasan kang bagus iku lil muttaqina tetep kaduwe wong kang padha wedi kabeh. Wala udwana lan ora ana siksa iku maujud illa 'alal zalimin, angin ing atase wong kang padha nganiaya kabeh. Wassalatu tawi tambah rahmat ta'zim, wassalamu lan rahmat keselamatan iku ala khairi khalqihi ngatasé sabagus-baguske makhluke Allah, rupane Muhammadin Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa alihi lan keluargane Kanjeng Nabi ajma'ina ya sekabehane. Wa ba'du lan anapun sawise maca bismillah alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Lah ini muqaddimah yang paling umum dipakai. Ya, mesti basmalah, hamdalah, terus sholawat. Bahkan menjadi rukun dalam khutbah kan sama. Memuji kepada Allah, bersolawat kepada Rasulullah. Kalau ceramah kan juga sama. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah amma ba'd, cukup. Itu cukup. Lek lomba kan ngono to, ora kok alhamdulillah yo waktu entek. Waktumu 7 menit kok mukadimah sak dawa. Biasanya kalau lomba itu kan alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah amma ba'd, selesai. Itu sudah mencakup semuanya itu. Bismillah, alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Kalau alhamdulillah, alhamdulillahilladzi khutbah. Nah, ini nadanya sendiri-sendiri. Nadanya sendiri-sendiri. Wa ba'du, lan sawise maca bismillah, alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah, fa innal abda, krana temen setuhune kawula, al mudhniba, kang ngakoni dosa, al abdal mudhnib, beliau menyatakan atau memberikan julukan kepada dirinya sendiri al abdal mudhnib, sungguhnya saya seseorang yang penuh dengan dosa. Nah, itu namanya merendahkan diri di hadapan Allah. Merendahkan diri. Rupane Muhammad bin Abi Bakar rahmatullahi alaih. Ini pengarangnya namanya Muhammad bin Abi Bakar rahmatullahi alaih. Ba'da tuli khawdihi, hale tetep ing dalam sakwise suwene oleh seluruh abad. Seluruh itu apa? Menekuni, tenggelam di dalam sesuatu. Fi bahri dzunubi, ing dalem segorone dosa. Wal isyani, lan maksiat. Talabar ridha, iku talaba murih sapa abad ridha rahmani ing ridha rahmani, ing ridhone Allah kang sifat welas asih. Jadi biasanya kalau dalam pengantar-pengantar kitab, pengantar-pengantar buku, termasuk pengantar-pengantar skripsimu itu kan seperti itu. Jadi setelah mukodimah standar tadi biasanya menyampaikan kan, saya penulis yang penuh dengan dosa, penulis yang penuh dengan kemaksiatan, harusnya seperti itu. Merendahkan diri di hadapan para pembaca. Nah, ora kok ini loh saya tulisannya, oh enggak. Orang itu kesannya wah, sombong wisan, ora usah maca. Makanya merendahkan diri betul di hadapan Allah. Sehingga ketika pembaca itu membaca skripsimu, karya ilmiahmu itu langsung, oh, ini berarti orang yang akhlaknya mulia, orang yang akhlaknya apa? Baik. Wa mukhalafata syaitani, lan ing nulayani setan, wan najata, lan slamet, minan nirani, nyatane saking neraka, wa dukhula, lan mlebu, fidaril jinani, ing dalem perumahane swarga. Walam tasmah lan durung marem, walam tasmah lan durung marem, lahu marang abad apa, nafsahu nafsune abad, suluka sabilil amani, ing ngambah dalane aman, ghaira annahu sakliyane temen stune abad iku wajada nemu sapa abad fi hadithi khairil insani, dalam hadithe lebih bagus-baguse menungso. Ketika beliau mendalami, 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 mengkaji dan mengkaji, beliau mendapatkan satu hadis dari Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, sahibil mu'jizati, kang kagungan piro-piro mukjizat, yang memiliki banyak mukjizat, wal burhani, lan burhan, dalil. Burhan itu tanda. Annahu temen setuhune khairil insan utawa Kanjeng Nabi iku qala dawuh sapa khairul insan Kanjeng Nabi, sebab nate dawuh, man utawi sapa wong iku jamaah. Lamun ngumpulake sapa man arba'ina haditsan ing 40 hadis. Barang siapa yang mengumpulkan 40 hadis, kata Rasulullah, fahuwa mangka utawi man iku fil afwi dalem pangapurane Allah, wal ghufrani lan tegese pangapurane Allah. Barang siapa yang mengumpulkan 40 hadis, mengumpulkan berapa? 40 hadis, maka dia ada di dalam ampunan Allah. Makanya banyak sekali kitab-kitab yang berisi tentang 40 hadis. Misalkan Arba'in Nawawi. Kitab-kitab Arba'in itu banyak. Bukan hanya Arba'in Nawawi, tapi yang paling masyhur Arba'in Nawawi. Nah, termasuknya ini. Usfuriyah itu adalah kumpulan 40 hadis dan di dalamnya terdapat kisah-kisah yang mendukung hadis itu. Makanya saya senang mengkaji kitab ini, apa? Kanggo ceramah gampang. Untuk ceramah itu mudah karena ada kisah-kisahnya. Misalkan hadis tentang bagaimana kasih sayang Allah. Yang pertama kasih sayang Allah nanti. Itu nanti ada ceritanya. Ada kisahnya. Sehingga kalau untuk ceramah, untuk bekal sampean nanti di masyarakat itu gampang. Di antara metode dakwah paling gampang adalah dengan kisah. Mengisahkan itu lebih mudah. Ya, mengisahkan itu lebih mudah. Contoh begini. Ini masuk Ramadan. Kalau kita itu dakwahnya misalkan, "Ayo do bahagia ning Ramadan. Ayo do mempeng ning Ramadan," karena di bulan Ramadan adalah bulan yang penuh dengan ampunan, penuh dengan keberkahan, penuh dengan kemuliaan. Itu kan paham ya, sudah paham ya. Tapi ada hadis sebenarnya. Ada kisah yang tersirat dulu, itu diriwayatkan oleh sahabat Ubaid. Ada dua orang yang satu masa itu, ini mulai kisah, kisah pertama. Ini mukadimah. Ada dua orang itu masuk Islam bareng. Di zaman Rasulullah itu ada dua orang yang masuk Islam bareng. Ini hadis riwayat Imam Ibnu Majah. Ini menceritakan bagaimana keutamaan Ramadan. Ini kan lagi contoh. Nanti di dalamnya itu bisa untuk bekal kalian. Ada dua orang yang masuk Islam itu bareng pada waktu yang sama. Tapi bedanya, yang satu ini, si A, itu mempengnya luar biasa setelah masuk Islam. Yo tahajud, yo maca Quran, yo salat sunnah, wis wae saangger amalan ibadah dilakoni. Ini mempeng. Tapi orang yang kedua, si B, itu biasa-biasa saja. Tapi ora ndablek. Beda ya. Misalnya yang satunya mempeng, satunya ndablek, itu ndak. Satunya mempeng, satunya standar. Coro jamaah yo jamaah, diniyah yo diniyah ngono. Tapi kan ada yang di atas standar. Yo jamaah, diniyah, itu tahajud, itu di atas standar. Nah, si A ini yang di atas standar. Si B itu masuk Islam dan standar amalan ibadahnya. Yo dikon jamaah jamaah ngono. Tapi tidak semempeng si si A. Nah, suatu ketika si A dan si B ini diwafatkan oleh Allah. Tapi yang wafat dulu itu siapa? Yang wafat dulu si A. Sing mempeng kuwi meninggal terlebih dahulu dibandingkan dengan yang biasa-biasa saja. Nah, orang yang biasa-biasa saja ini itu hanya selisih satu tahun. Anggap saja si A meninggal tahun 2020, maka si B meninggal tahun 2021. Hanya selisih berapa? Satu tahun. Nah, Ubaidillah, sahabat Ubaid itu diberikan mimpi oleh Allah. Di dalam mimpinya itu melihat mereka berdua dimasukkan surganya Allah. Tapi ada satu yang aneh. Ada satu yang menurut sahabat Ubaidillah itu mosok kok ngene iki. Itu apa? Yang dimasukkan surga terlebih dahulu adalah si B. Lho, piye iki? Si A iki sing mempeng ora karu-karuan, tapi sing mlebu neraka sing mlebu surga si iku si B. Dipanggil si, "Ayo si B masuk surganya Allah." Setelah itu, "Ayo si A masuk surganya Allah. Kamu nanti." Maksudnya Ubaidillah kan urip. Kamu nanti pulang terlebih dahulu. Maksudnya tangi. Sebab dia mimpi. Keesokan harinya itu diceritakan kepada sahabat-sahabat yang lain. Tadi malam saya mimpi bertemu dengan si A dan si B, tapi ada yang aneh. Kenapa si B itu dimasukkan surganya Allah terlebih dahulu, sedangkan si A malah ditinggal? Artinya dinomor duakan oleh Allah untuk dimasukkan surganya. Singkat cerita, sowan kepada Rasulullah. Nah, ketika sowan ini Rasulullah bertanya begini, kira-kira amalan ibadahnya lebih banyak mana? Antara dia yang mempeng meninggal tahun 2020 dengan yang biasa-biasa saja tapi hidupnya lebih setahun. Apa jawaban para sahabat? Yo bisa jadi tetap si A yang lebih banyak amalan ibadahnya. Apa kata Rasulullah? Bukankah si B itu juga mendapati bulan Ramadan di tahun 2021? Sedangkan si A walaupun mempengnya seperti apapun, dia tidak mendapati bulan Ramadan tahun 2021. Sehingga apa? Amalan ibadah di bulan Ramadan itu kan sholat sunnah. Ibadah sunnah dicatat sebagai ibadah wajib. Ibadah wajib itu dilipat gandakan sampai dengan 700 kali lipat. Semua doanya dikabulkan oleh Allah, diangkat langsung ke langit. أبواب وفتحت أبواب السماء. Ya. Jadi langit itu dibuka oleh Allah. Coro Anwar Zahid itu bahasanya Allah itu sedang kasmaran luar biasa dengan makhluknya. Jadi obral-obralan. Amalannya itu dibuka betul oleh Allah pintu pahalanya. Apalagi ada malam Lailatul Qadar. Malam yang dikatakan lebih baik daripada 1000 bulan. Berarti selisih 83 tahun boleh jadi. Kalau si B itu ternyata mendapati malam Lailatul Qadar. Intinya apa? Ternyata tidak mesti orang yang beramal ibadah mempeng itu jauh lebih baik dibandingkan dengan mereka yang mendapati bulan Ramadan. Makanya kata Rasulullah, bukankah dia mendapati bulan Ramadan yang tidak didapati oleh si A? Maka dia mendapati pahala yang lebih besar dibandingkan dengan si A. Itu menceritakan tentang bagaimana keutamaan atau besarnya pahala di bulan Ramadan. Lah, mbok critake ngono tok kan rada lumayan, oh ya berarti aku kudu mempeng. Oh, berarti saya harus betul-betul beramal ibadah di bulan Ramadan. Tapi kalau hanya disampaikan bulan Ramadan adalah bulan yang penuh dengan pahala, ngono tok, penuh dengan keberkahan, iku lak nang media sosial akeh. Tapi dengan kisah, dengan membawa, nanti kan orang itu akan terbawa ke sebuah cerita. Ya, semacam terhipnotis, bahasanya kan seperti itu. Semacam terbawa. Kok sudah selesai? Ini selesainya jam berapa? Setelah ini ada ngaji lagi siapa? Gus Itkon. Jam 9. Jam 9. Ayo wis. Bismillahirrahmanirrahim. من جمع 40 حديثا فهو في العفو والغفران. فجمع mongko ngumpulake sapa kawula 40 حديثا ing 40 hadis بالأسانيد المتصلة kelawan piro-piro sanad kang tepung. Jadi beliau kemudian terinspirasi oleh hadis ini, barang siapa yang mengumpulkan 40 hadis maka dia berada dalam ampunan Allah. Muhammad bin Abu Bakar kemudian mengumpulkan 40 hadis dengan sanad-sanad yang muttasil. إلى النبي marang Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. عن المشايخ saking pira-pira guru المختارين kang padha den pilih kabeh والأئمة الكبار lan pira-pira imam kang gedhi ويروي lan nyeritakake ويروي lan nyeritake sapa كل واحد saben-saben suwiji عن بعض الصحابة saking setengah sahabat الأبرار kang bagus وزاد lan nambahi وزاد lan nambahi sapa kawula sapa العبد kawula فيه ing dalem kitab. Ma ing barang yaliqu kang mantesi bihi kelawan ikilah kitab minal mau'izati nyatane saking pitutur. Jadi selain beliau mengumpulkan 40 hadis, beliau juga menambahkan beberapa mau'izah, beberapa nasihat yang berkaitan, wal hikayati lan piro-piro cerita utawa hikayat seperti yang tak ceritakan, al masmu'ati kang den rungu minal ulama'i nyatane saking piro-piro ulama, al madhkurina kang padha den tutur fil akhbari dalam piro-piro hadis, wal athari lan piro-piro nukilan saking sahabat. Asa ayyamana, asa menawa-menawa utawi abad iku mana yen to aman sapa abad min sukhtil maliki saking pendune zat kang ratoni aljabari kang murba waseso. Wayajidulan nemu sapa abad, wayajidalan nemu sapa abad munahu ing pira-pira perkara fil akhirati kang tetep ing dalam akhirat minal hakimi nyatane saking zat kang wicaksana, zat yang maha bijaksana, as-satari kang ahli nutupi kesalahan. Allah itu memiliki sifat as-satar, yaitu menutupi aib-aib kita. Bi barakati ma kelawan sebab berkah barang jamaah kang ngumpulake sapa abad ing ma minal ahadits nyatane saking pira-pira hadis, wal akhbari lan pira-pira khobar, wal tamasa lan nyuwun sapa abad ad-du'a ing donga minan nazirina nyatane saking pira-pira wong kang padha ningali fihi ing dalem iki kitab, wal wa'idina lan pira-pira wong kang padha tutur-tuturan minhu saking ikilah kitab. Farahima mongko muga-muga melasi sapa Allah Gusti Allah Taala man ing wong yadhkuruhu kang nyebut sapa wong ing abad bidduai kelawan donga, wala yansahu lan ora lali sapa wong ing abad. Di akhir pengantarnya, ini kan kata pengantar. Di akhir kata pengantarnya beliau berharap bahwasanya ya dikatakan wal tamasad du'a minan nadhirin. Beliau berharap betul mendapatkan keberkahan doa dari orang-orang yang membaca kitab ini. Ya. Wal wa'idin minhu farahimallahu mayadhkuruhu biddu'a. Dan semoga beliau juga mendoakan semoga Allah merahmati orang-orang yang mau membaca dan mendoakanku, kata Syekh Muhammad bin Abu Bakar Al-Usfuri. Ya, nanti beliau julukannya Al-Usfuri. Al-hadithul awal, hadis yang pertama. Ada berapa hadis? 40 hadis. Hadis yang pertama. Al-hadithul awal utawi hadis kang awal, an Abdullah ibn Umar, saking Abdullah ibnu Umar. Jadi ada Abdullah ibnu Umar, ada Abdullah ibnu Mas'ud, ada Abdullah ibnu Amr bin As, ya. Ada Abdullah ibnu Abbas yang disebut sebagai Al-Ubadalah Al-Arba'ah. Makanya ndak ada kata-katanya Abdullah itu jarang. Pasti ada, kalau Abdullah pasti ada binnya. Abdullah ibnu Abbas atau hanya cukup ibnu Abbas. An ibni Abbasin, cinarito saking ibnu Abbas. An ibni Umar, cinarito saking ibnu Umar. Maksudnya siapa? Abdullah ibnu Umar. An ibni Abbas berarti dari Abdullah ibnu Abbas. Karena di zaman itu ada 4 Abdullah yang namanya sama. Namanya siapa kamu? Abdullah. Namamu Abdullah. Kamu Abdullah. Kamu Abdullah juga. Periwayat hadis semua. Lah untuk menandai Abdullah ibnu Umar, oh Abdullah putrane Umar, Abdullah ibnu Abbas, Abdullah ibnu Amr bin As, Abdullah ibnu Mas'ud. Itu untuk menandai. Makanya pasti kalau ada hadis kok an ibni Abdillah pasti ada binnya. Tapi kalau Abdillahnya tidak ada, pasti an ibni Umar. Tidak ada yang an Abdillah, no, tidak ada. Kalau dia menyebutkan Abdillah pasti ada ibnunya. Abdillah an Abdillah ibnu Mas'ud. Atau kalau Abdillahnya dibuang malah cukup an ibni Mas'ud, an ibni Umar, itu banyak. Nah, ini yang menceritakan siapa? Abdillah ibnu Umar. Berarti putranya siapa? Umar. Begitu saja kan mudah. Makanya radhiyallahu anhuma. Coba perhatikan. Ya enggak? Radhiyallahu anhuma. Kenapa kok dua? Karena yang didoakan dua. Ya Umar, ya putranya Umar si Abdullah. Makanya Abdullah ibnu Umar itu berarti dua orang. Qala dawuh sapa Abdullah ibnu Umar. Qala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, ini hadisnya yang masyhur sekali hadis ini. Ar-rahimuna utawi pira-pira wong kang padha welas marang sepadane. Barang siapa yang memiliki sifat kasih sayang kepada sesama, yarhamhumur rahman. Yarhamhum iku melasi, mongko melasi hum ing ar-rahimun sapa ar-rahmanu zat kang welas. Barang siapa yang memberikan kasih sayang kepada orang lain, maka Allah yang maha memiliki kasih sayang akan memberikan kasih sayangnya kepada mereka. Irhamu, nah sekarang perintahnya. Irhamu mongko padha welaso sapa sira kabeh man ing wong utawa makhluk. Cara mengartikan bisa kepada makhluk. Man ing makhluk fil ardi kang tetep ing dalam bumi, yarhamkum mongko bakal melasi ing sira kabeh man sapa man wong fisamai kang tetep ing dalem langit. Sapa wonge sing duweni sifat welas asih neng makhluke Gusti Allah sing ning bumi, mongko bakal dikai welas asih neng makhluke Gusti Allah sing ana ning langit. Al khabaru maca sira ing ikilah hadis bitamamihi kelawan sempurnane hadis, wa fi muwafaqati hadzal hadis lan iku tetep ing dalem nyocoki iki kelah hadis hikayatun utawi hikayat. Ini ceritanya ada sahabat Umar, Ibnu Umar, hadisnya dari Ibnu Umar, ceritanya tentang sahabat Umar. An Umar saking Sayyidina Umar radhiyallahu anhu, kana ono sapa Umar, ana iku yamshi tindak sapa sahabat Umar fi sikakil Madinating dalam piro-piro dalan cilike Madinah. Suatu ketika sahabat Umar itu berjalan-jalan di gang-gang kecil di Madinah. Suatu saat sahabat Umar itu apa? Berjalan di gang-gang kecil di Madinah. Faro'a mongko ningali sapa sahabat Umar, ningali sobiyan ing bocah cilik, kana kang ana fiyadihi kang iku tetep ing dalem tangane sobi usfurun utawi manuk usfur. Usfur itu manuk emprit. Wa kana lan ana sapa sobi, ana iku yal'abu dolanan sapa sobi bihi kelawan usfur. Suatu ketika sahabat Umar sedang berjalan-jalan di sebuah gang di kota Madinah. Tiba-tiba melihat anak kecil yang sedang mainan burung emprit. Ya, mainan burung yang kemudian seperti disiksa. Kalau dalam kisah lain, burungnya itu diikat dengan tali kakinya. Diterbangkan, tarik. Kan kayak disiksa itu ya. Dilepas itu diterbangkan, tarik lagi. Diterbangkan, tarik lagi, terus seperti itu. Farahima mongko welas sapa Umaru Sayyidina Umar karena melihat anak kecil yang terlihat sedang bermain burung emprit atau usfur. Burung emprit bahasa Indonesia apa? Emprit bahasa Indonesia apa? Hah? Burung pipit. Oh ya wis, burung pipit wis, anggap aja bener wis. Sedang mainan burung pipit. Ya. Kemudian apa? Merasa kasihan. Ini sahabat Umar. فرحم عمر ذلك العصفور. ذلك العصفور ing mengkono-mengkono usfur. Wah, manuk empritike mau. فاشتراه mongko nuku sapa sahabat Umar ه ing usfur من الصبي nyatane saking bocah cilik kae mau, krono saking melase sahabat Umar weruh enek bocah cilik lagi dolanan manuk emprit disiksa. Kemudian karena kasihan kepada burung itu, sahabat Umar memiliki inisiatif membeli burung itu dari anak kecil yang tadi sedang bermain. فأعتقه mongko bebasake sapa Umar ه ing usfur. Kemudian setelah dibeli dibebaskan. Bisa difahami, ceritanya harus difahami. Sambil difahami, kalau sudah paham nanti bisa menceritakan. Kayak sampean delok drakor atau delok sinetron apa kae? Ikatan Cinta. Kowe kan iso nyeritokke to. Aku wae gumun kadang ning kantor kok. Ana wong cerita, "Eh, piye kabare nganu?" Cerita apa to iki? Anu, sinetron, Masya Allah, sinetron. Bisa betul-betul merasuk ceritanya itu. Lah, ini harusnya merasuk. Sahabat Umar suatu ketika berjalan-jalan di gang kecil di kota Madinah. Melihat ada anak kecil yang sedang bermain burung. Yang burung itu kemudian sedikit demi sedikit disiksa, tersiksa karena dimainkan oleh anak itu. Karena welas asihnya sahabat Umar, kemudian dibeli. Setelah dibeli, dibebaskan oleh sahabat Umar. Itu. فلما توفي mongko tatkalane wafat sapa عمر Sayyidina Umar, رآه mongko ningali ه ing Sayyidina Umar sapa الجمهور akeh sahabat في المنام ing dalem turu. فسألوه mongko padha takon sapa jumhur ing Umar عن حاله saking tingkae utawa keadane Umar. فقالوا mongko padha takon sapa jumhur, kanca-kancane sahabat Umar, ما ing apa فعل الله فعل gawe sapa Allah Gusti Allah taala بك kelawan sira. قال dawuh sapa Umar, غفر ngapura لي marang ingsun وتجاوز عني وتجاوز عني lan tegese ngapura sapa Allah عني saking dosa-dosa ingsun. قالوا mongko padha ngucap sapa jumhur, بأي شيء kelawan sebab endi suwiji-wiji, بجودك sebab lomanira أو بعدلك utawa sebab adilira أو بزهدك utawa sebab zuhud nira. Nah, ini tadi cerita itu kemudian setelah sahabat Umar wafat itu banyak orang-orang di sekitar sahabat Umar itu yang diberikan mimpi bertemu dengan sahabat Umar. Nah, ketika bermimpi itu kemudian bertanya ke sahabat Umar, "Wahai Umar, apa yang Allah lakukan kepadamu di sana?" Kemudian beliau sahabat Umar menjawab, "Allah mengampuni seluruh dosa-dosaku." Ini kata sahabat Umar. Ketika diceritakan demikian, orang-orang terdahulu itu kan keponya luar biasa. Jadi kepingin ngerti pokoknya. فاستبقوا الخيرات nya luar biasa. Nah, itu kenapa? Apakah karena sifat dermawanmu? Kata para sahabat itu. Sahabatnya Umar. Apakah karena keberanianmu dalam peperangan? Atau karena sifat adilmu? Atau karena zuhudmu? Kan penuh tanya itu. Kenapa Allah sampai mengampuni dosa-dosanya sahabat Umar? Apakah karena zuhudnya? Apa karena adilnya? Apa karena sifat dermawannya? Apa karena gagah beraninya dia dalam peperangan? Ternyata bukan karena itu. Qala, mongko dawuh sapa Umar, lamma wada'tumuni, tatkalane wis nyelehake sira kabeh ni ing ingsun, fil qabri, dalam kuburan, wasatartumuni, lan nutupi sira kabeh ing ingsun, biturabi, kelawan lemah, wa taraktumuni, lan ninggalake sapa sira kabeh ningsun, wahidan, hale ijen, fadakhala, mongko mlebu, alaya, ing atase ingsun, sapa malakani, malaikat loro, muhibani, kang medeni karone toro, mongko ilang apa akli, akal ingsun, warta'adat, lan gumeter keder gemeter apa mafasili, pira-pira ros-rosan ingsun, min haibatihima, saking arahe wedi ingsun, huma, ing malakan. Wa khadani, lan nyekel sapa malakan ni ing ingsun, wa ajlasani, lan nglungguhake sapa malakan ni ing ingsun, wa arada, lan ngarepake sapa malakan ni ingsun, ayas alani, ing yen to nakoni sapa malakan, malakani malaikat loro iku mau, ni ing ingsun. Fasami'tu, mongko ngrungu sapa ingsun. Jadi ceritanya, ketika sahabat Umar selesai dikuburkan, para sahabat yang lain meninggalkan kuburannya sehingga beliau sendiri dalam kubur itu, didatangi dua malaikat yang menakutkan, kata sahabat Umar. Jadi malakani muhibani toro akli. Karena saking takutnya sahabat Umar, toro akli, akalnya sampai hilang. Kehilangan akal. Bahkan warta'adat mafasili. Semua tulang belulangnya itu gemeter. Gemeter. Mulai talkin itu biasanya kan, "Wahai fulan, ya fulan, saiki sampean wis ning alam kubur. Mengko ana malaikat loro kang bakal nekoni sampean. Sampean aja gemeter, sampean aja wedi. Sebab malaikat loro iku mau ya makhluke Gusti Allah. Ya. Sing arep nakoni sampean man rabbuka, sapa pangeranmu. Jawaben kanthi tegas, Gusti Allah niku pangeranku." Nah, itu talqin kan seperti itu. Nah, ini sama. Jadi sahabat Umar didatangi oleh dua malaikat. Kemudian dipegang sahabat Umar oleh malaikat itu. Wa ajlasani, didudukkan sahabat Umar. Nah, setelah itu kemudian fasami'tu, mongko ngrungu ingsun, nidaan, ing suara. Tiba-tiba ada suara yang terdengar. Minal hatifi, nyatane saking suara tanpa rupa. Suara tanpa rupa berarti kaya telepon. Sama kalau telepon kan ada suara tapi ora enek wonge to. Suara tanpa rupa. Hatifan khulwal bayan. Selawatannya ada. Hatif itu kan bahasa Arab dari ini. Telepon umum itu, hatif. Suara tanpa rupa. Hatif. Jadi ketika datangnya malaikat itu kemudian terdengar hatif. Suara tapi tanpa rupa, memanggil-manggil. Utruka, ninggalo sira loro, abdi, ing kawula ingsun, diusir malaikat iku mau. Malaikat sing nekoni sahabat Umar itu diusir. Ada suara tanpa rupa yang mengatakan, "Wis lunga, sampean loro lunga kabeh." Wala tukhawifahu, lan ojo meden-medeni sira loro ing abdi. Ojo sampean meden-medeni sahabat Umar. Fa inni, krono stune ingsun iku rahimtuhu, paring welas ingsun ing abdi, wa tajawastu, lan tegese ngapura sapa ingsun ing abdi, anhu, saking abdi, li annahu, krana temen stune abdi ku rahima, welas sapa abdi, usfuran, ing manuk emprit, fit dunya, ing dalam dunya, farahimtuhu. Mongko welas ingsun ing abdi fil uqba, ing dalam akhirat. Kan pas karo ceritane. Ar-rahimuna, bahasanya tadi kan orang-orang tadi, hadisnya gimana? Ar-rahimuna yarhamhumur rahman. Orang-orang yang memiliki sifat kasih sayang kepada yang lain, yarhamhumur rahman, maka Allah yang Maha Rahman akan memberikan kasih sayang. Ini terjadi kepada sahabat Umar. Ternyata yang menjadikan Allah itu mengampuni dosa-dosanya bukan karena zuhudnya, bukan karena gagah beraninya di dalam peperangan, bukan karena adilnya sahabat Umar, bukan karena zuhudnya sahabat Umar. Tapi karena suatu saat, suatu ketika sahabat Umar itu memberikan kasih sayang kepada seekor burung. Yang kemudian Allah mengatakan, karena dia sudah memberikan kasih sayang kepada makhlukku di dunia, maka aku akan memberikan sifat kasih sayangku kepadanya di akhirat. Makanya barang-barang sepele, perkara-perkara cilik kok ojo mbok anggap ora enek pahalane. Bisa jadi sampean itu amal ibadahnya bagus, amal ibadahnya banyak, tapi yang menjadikan sampean masuk surga iki mung nyilihi sendal ning kancamu gitu. Aku meh lunga ngampus kok ora duwe sendal, sapa sing duwe sendal? Wae sendalku wae anyar, gak apa-apa gawanen. Ojo-ojo sing gawe mlebu surga iku nyilih sendal. Jangan-jangan yang menjadikan kalian masuk surga enek wong Jumatan gak nggawa sajadah, gak kumanan neng masjid, sampean ngei koran. Itu jangan-jangan yang menjadikan sampean masuk surganya Allah. Makanya kan ada kisah lain di mana ada pelacur yang masuk surga hanya karena memberikan minum kepada anjing. Itu banyak. Sampai Imam Al-Ghazali. Imam Al-Ghazali itu kalau dalam kitab Ihya Ulumuddin membiarkan lalat yang sedang minum di tintanya. Sedang nulis itu, beliau sedang menulis. Itu tiba-tiba ada lalat yang hinggap di tintanya. Beliau biarkan. Orang kok, wah, iki diusir. Nah, itu namanya belum sampai pada sifat yarhamhumur rahman, belum sifatnya ar-rahimun, membiarkan. Sahabat Abu Hurairah. Abu Hurairah itu artinya hurrah. Hurrah itu maknanya apa? Kucing cilik atau kucing kecil atau anak kucing. Diceritakan beliau itu ketika akan melaksanakan sholat tahajud, di sajadahnya itu ada kucing kecil yang sedang tidur. Apa yang beliau lakukan? Apakah diusir? Minggiro, tidak. Dipotong sajadahnya. Dibiarkan kucingnya itu apa? Tidur dengan nyaman. Itu sahabat Abu Hurairah. Mula dijenengi Hurairah, bapake kucing cilik. Karena cerita itu. Nah, itu di dalam kitab apa namanya? Kitab ini namanya Al-Mawa'id Al-Usfuriyah. Ya kan? Karena cerita ini sebenarnya diambil dari cerita yang pertama dalam kitab ini, Usfuriyah. Makanya terkenal dengan sebutan Asy-Syaikh Muhammad bin Abu Bakar Al-Usfuri. Kitabnya namanya Al-Mawa'id Al-Usfuriyah. Menjadi satu nama. Wis, hikayatun, wallahu alam bissawab. Kita bersama dengan membaca doa kafaratul majlis. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.